Nuwun Sutresna Budaya ngaturaken pambagya wilujeng sugeng pepanggihan wonten ing atur giaran pendopo lumantar program 4 RRI Ngayogyakarta. Wekdal menika kepareng kula Sugiman Dwi Nurseta ingkang dherekaken lan titipan menika sesarengan kalian kadang-kadang saking Sanggar Sastra Jawa Yogyakarta ingkang kepareng rawuh lenggah pinangka narasumber panjenenganipun Mas Y Adi Setioko. Sugeng dalu Roko Mas. Sugeng dalu Mas. Salajengipun ugi sampun kepareng rawuh Mas Hayu Afang ya. Sugeng dalu Mas Hayu. Inggih sugeng dalu Mas Kiman. Matur nuwun saya kula matur Dimas ya. Nggih. Prayogi niki. Matur nuwun rawuhipun atas pundi pawartosipun sehat sedaya ya Dimas. Inggih pangestanipun. Inggih. Lan rawuh panjenengan ugi sampun kantu-antu dening Sutresna Budaya mliginipun wonten ing giaran pendopo dalem menika. Inggih, wonten titiwan menika kepareng badhe paring andharan gayut kalian patembayatan sastra Jawa nggih. Nggih. Inggih. Saderengipun mangke wonten Sutresna Budaya ingkang rawuh kepareng pun andharaken menapa lan kados pundi to istinipun ingkang pun menapa pun ngendikaken patembayatan sastra Jawa atau sastra Jawa menika kados pundi. Monggo Mas Adi utawi Mas Hayu Afang Remin, monggo. Nggih, sugeng dalu Sutresna Budaya RRI Ngayogyakarta. Nggih. Dalu menika tema wirembagan ing pendopo menika patembayatan sastra Jawa. Nggih. Patembayatan ki apa? Sastra Jawa ki kepiye ngaten nggih. Nggih. Terus menika patembayatan nika saking tembung tembayatan utawi nggih rukun, gotong royong, tolong menolong ngaten nggih. Terus samangke menika gesanging sastra Jawa menika kan boten gesang piyambak, boten madeg piyambak, boten monjar piyambak, nanging menika pun sengkuyung sikil-sikil sing akeh. Nggih, dados wonten pilar-pilar ingkang mendukung nyengkuyung lan nyukupi sastra Jawa menika supados dados sawijining asil karya ingkang saged nyuli bab gesanging menungso. Dados estunipun nawi ing filosofi menika sastra menika simbol uriping menungso. Wonten simbol-simbol ingkang saged pun ekspresikan saking susastra Jawa ngaten niku. Nah, saderengipun pirembagan menika menapa pun lajengaken mbok menawi wonten satunggiling susastra karya sastra ingkang unju ingkang badhe pun waosaken dening Mas Hayu Afang. Menika samangke badhe nganu nggih murwakani pirembagan ngengingi patembayatan sastra Jawa. Nggih, prayogi sanget menika. Monggo Mas. Inggih, matur nuwun. Menika wonten geguritan anggitanipun Jaiminka. Nggih. Monggo. Siter gading. Aja disetel kenceng. Iki siter. Siter gading sumbering geter ati. Nadyan suarane cumengkling nyaring nanggepi osi ing jagat, nanging serat tulus wajane gampang putus satemah lampus. Balik yen disetel kendu genah suarane bliru, yen jago ya jago kapuk tan wani kluruk. Prayoga disetel samadya. Isi siter gading rerengganing dodo.
murih wiramane laras, ora kemranyas. Kanthi swara sutra, sapa ngerti kuwawa ngelik ligen waja, nglebur begegeking watu, tembang klau ati kaku. Sitergading gaduhane yen swara laras muga nuju prana. Nggih. Menika kapetik saking antologi geguritan Sitergading. Nggih. Kayut kalian menapa geguritan ingkang nembe kemawon pun paringaken kados pundi Dimas. Nggih. Ngaten. Sitergading menika geguritan anggitanipun almarhum Bapak Jaiminka. Ngaten. Nggih. Lan ing taun 1997 menika antologi geguritan Sitergading menika dados antologi pilihan lan menapa memenangkan Rancagi, hadiah Rancagi. Hadiah Rancagi menika hadiah ingkang pun paringaken kangge karya lan ugi pegiat sastra daerah. Nggih, rumiyin sastra Sunda, lajeng sastra Jawa. Nggih, sakmenika sastra Bali juga. Iya. Nggih. Lan nika ingkang menapa nggadahi yayasan Rancagi menika almarhum Pak Ayub Rosidi. Nggih. Terus ada apa penghargaan yang tertinggi untuk karya sastra yang diciptakan oleh sastrawan Jawa Ngayogyakarta menika nggih Pak Jaiminka nggih kanthi Sitergading menika nggih. Lan ngaten nggih estunipun suatu karya nggih suatu karya sastra menika kan pun cipta dening satunggaling pengarang nggih pencipta nggih. Lan satunggaling karya menika ingkang moncer menika boten menapa nggadahi lampahipun piyambak nanging istilahipun dipun kruyuk dening bagian-bagian ingkang nyengkuyung gesangipun karya menika nggih. Dados wonten individu pengarang nggih, wonten mangke menapa lembaga-lembaga ingkang ngayomi pengayom ngaten, lajeng mungkin wonten lembaga-lembaga ingkang nggadahi peran publikasi nggih. Lembaga-lembaga menika wonten ingkang pun wastani komunitas utawi sanggar. Nggih, menika papan kangge gladen, papan kangge diskusi, papan kangge kreasi, papan kangge nggih mbat-mbatan ngengingi karya sastra. Nggih, le iki piye, kudu piye, lajeng carane gawe piye aku diajari ngaten. Dados menika sanggar menika dados rumah yang nyaman bagi kehidupan bersastra. Ada aktivitas manusianya, ada aktivitas keilmuannya. Nggih. Apa candre di muka. Nggih, betul. Nah, lajeng selain komunitas utawi sanggar menika wonten lembaga-lembaga pemerintah. Nggih, ingkang estunipun nggadahi tugas pokok lan fungsi nggih ngayomi gesangipun basa lan sastra daerah. Ing Ngayogyakarta menika nggih sastra Jawa nggih kados sami dinas budayaan nggih. Menika lajeng dinas pendidikan ugi, lajeng wonten balai bahasa nggih, lajeng RRI ugi. RRI menika ugi nggadahi peran sebagai pengayom nggih. Lah kados siaran sak menika kan publikasi kesastraan, sastra Jawa. Nah, peran saking komunitas, saking individu, saking sanggar, saking lembaga pemerintah, lembaga swasta lan sanes-sanesipun menika kedah guyub rukun
saling gotong royong supados menapa supados mangke saged ngasilaken lan mujudaken monceraken sastra Jawa menika sacara global. Ngaten. Nggih, amargi estunipun sastra Jawa menika sastra dunia. Nggih. Paugeran-paugeran ingkang pun nggadhahi sastra Jawa menika sami kalian sastra Inggris, sastra Belanda, sastra Prancis, sastra Jepang, sastra Rusia, sastra Jerman lan sastra-sastra ingkang sampun moncer ing saendenging donya menika. Nggih. Nggih, dados menika kedah pun tembayatan kalau leres nggih saling gotong royong, saling membantu nggih. Sehingga terwujud satu publikasi karya sastra Jawa yang nantinya bisa diakui oleh dunia. Ngaten nggih. Injih nuwun sewu kula ketarik kalau wau kayut kalian keguritan ingkang pun paringaken nggih. Nggih. Siter Gading. Siter Gading. Wonten menapa nggih wonten sesuatu ingkang badhe pun aturaken dening penulis dumateng sutresna penikmatipun ketinggalipun kalau wau menapa nggih ngelingke nggih ngelingke menapa sundi bahwa hidup itu rasa kenceng-kenceng ning raja kendo banget nggih. Nggih. Sama Tio mawon. Nah, saking menika Dimas seberapa besar nggih sepinten agengipun pangaribawanipun menapa nggih tunggaling karya sastra dumateng menapa kehidupan manusia penikmatnya menika terus pundi? Oh nggih, monggo Dimas Afan. Monggo Dimas. Nggih. Mungkin menawi kula menawi kados kala wau nggih maosaken Siter Gading. Nggih. Nah, menika kados ndodhok ati saestu. Nggih. Jebul wonten ing karya sastra ing atase wah geguritan ketoke mung simpel ngene. Sederhana Siter Gading, bahas Siter Gading. Nanging jebul wonten lebetipun kula ngraosaken kados wau sampun dipun andharaken. Oh, jebul nek urip ya rasah kenceng-kenceng nih yo aja gendu-gendu banget. Ingkang samadya. Nggih. Nah, lah niku ugi wonten napa nggih kados pepeling bilih anggenipun gesang menika menawi wicantenan nggih ampun atos-atos lah ampun seru-seru langkung sae menika nggih ngangge nada ingkang sareh menika mujudaken pribadi ketoke wicaksana seru-seru iku cantas banget mesti wonge galak wonge angel ngene. Terus kathah medium-medium utawi dimensi ingkang dipun ketik menika saking Pak Jaimenka lumantar Siter Gading. Ngeten. Nggih. Nggih. Lan nyatanipun menawi anggenipun menapa maosaken kanthi raos inggih kanyata saged kraos dumateng midhangetaken jadi nggih leres menika ingkang menapa nggih estetika sastra menika ngaten nika estunipun kan karya sastra menika sawijining informasi. Ngaten. Informasi biasa. Nanging dipun rantam nggih. Dikemas dengan cara yang estetik menika. Wah, istilahipun menawi sastra niku estetik atau indah. Indah nggih. Nggih. Dados wonten paugeran-paugeran tartemtu ingkang kedah pun ugemi menawi nyerat berita nggih dalam tanda petik utawi informasi menika utawi apapun lah ya yang ingin disampaikan oleh pengarang itu melalui paugeran-paugeran tartemtu. Kados to menika geguritan nika sawijining ekspresi sastra nggih ingkang nggadhahi sifat menapa kias, bahasanya bahasa kias. Ada metafora. Dados estunipun menawi menapa nyerat geguritan utawi puisi menika kan benten kalian nyerat prosa utawi saumpami cerita cekak utawi novel nggih prosa nggih menawi prosa menika kan bahasanipun menika basa berita nggih bersifat mengurai atau menjelaskan. Dados saumpami Dimas Afang menika maosaken sawijining cerita cekak para menapa ingkang mirengaken menika
tentu lajeng saged mbayangaken oh kahanane kaya ngene iki paragone ngene oh gelut oh kaya nesu kaya ngene nanging menawi geguritan boten menika wonten sifat-sifat kias basanipun sehingga memerlukan tafsir nggih dados saumpami sasampunipun mirengaken Siter Gading menika kan menapa awakipun piyambak kan lajeng kendel sekedap karepe piye iki dados wonten ruang tafsir nah menika ingkang sifat estetikipun geguritan mboten mloho lan ugi menika fungsional Mas fungsional leres duce et utile nggih kados menawi badhe napa nggih ngandani lare ayo nek maem ora karo kemplotek ora karo napa kecap ora pareng lah mengko lari zaman sak menika wae malah tambah seru ora elok nggih elok ki apa nggih lumantar sastra menika saged minangka kangge napa nggih kangge pembelajaran kangge pendidikan terus mengajarkan namun tidak terasa digurui. Guru yang tidak menggurui sastra. Guru yang tidak menggurui. Nggih. Nuwun sewu menika sampun wonten ing nyawi. Monggo sugeng dalu pendopo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Monggo Pak menika saking Pak Joko. Pak Joko lenggah wonten pundi Pak? Kulon Progo Mas. Kulon Progo monggo Pak Joko. Nggih. Wah, menika kula rada ketarik niki. Karo enten napa niku? Siter Gading nggih. Nggih. Ini kayaknya narasumbernya sih nom-nom kabeh nih kudune pengetahuan wis tuwa gitu. Karena yang namanya napa niku Bang? Siter itu kan sebetulnya kalau dilihat dari segi fisiknya kan yo ming kawat dijejer-jejer. Nggih, Tapi ternyata di situ mengandung filosofi yang paling dalam kehidupan. Nah, ini kan menapa ingkang badhe dipun gayuh wontenipun geguritan menika menapa Siter Gading menika ingkang nomor setunggal. Nomor kalih kula rumiyin nate mireng nggih wonten sastra barat, sastra timur. Nah, menapa sastra lama. Lah menika bentenipun dos pundi tur menika sastra timurnya ingkang kacakup menapa kemawon ngaten narasumber masuk diman matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun Pak Joko wonten ing Kulon Progo nggih. Monggo Dimas Afang utawi Dimas Adi monggo. Oh nggih. Siter Gading menika nggih. Nggih. Estunipun wonten ing larik-larik ingkang sampun pun waosaken Dimas Afang wau nganu nedahaken sawijining kiasan. Nggih to. Terus aja distel kenceng iki Siter Gading sumbering keterati. Nadyan suarane cumengkling nyaring nanggepi usi ing jagat nanging serat alus wajane gampang putus satemah lampus balik yen distel kendu genah suarane bleru yen jago ya jago kapuk lan wani kluruk. Nah menika adosipun pengarang menika nganu menapa badhe nyuraosaken bilih gesang menika ya sak madya wae. Rasah ngoyo ning ya aja sak kepenake dhewe nggih aja nglukro nggih. Dados estunipun geguritan Siter Gading menika kan saderengipun pun cipta menika nggih to pengarang Pak Jaimin menika kan nyipati kahanan padintenan masyarakat nggih to lan napa nggih ada kesan yang mendalam bagi si pengarang itu ketika melihat keadaan masyarakat. Saumpami nggih wong kok ngoyo, wong kok kemerungsung, wong kok ngongso ngaten nika. Mbok urip ki sing nganu wae. Nek saumpama iso dikendoni ya dikendoni. Rasah nesu, rasah ngamuk gitu, sareh ngaten nika. Nah, fenomena ngaten menika
salajengipun dipun rantam dening Pak Jaimenka menika kanthi ekspresi sastra. Sanes ekspresi tulis ingkang napa nuturi ngaten nika. Nggih, amargi Pak Jaimen menika remen donyaning kasusastran. Nah, saengga menapa gambaran ingkang pun sipati lan pun rekam dening Pak Jaimenka menika lajeng pun rantam ing tembung-tembung ingkang nggadahi diksi-diksi ingkang indah utawi estetik menika. Lajeng dados geguritan Sitergading. Nggih, kadosipun menika menahipun onceki cetha bilih menapa wonten pesen urip ki sakmati. Nggih, wonten kata kunci ya Mas Awang ya. Nggih. Muga nuju prana. Nggih. Muga nuju prana. Kados anggenipun napa nggih gesang menika laras. Nggih. Saged nuju prana menika menawi wonten pradonti ebreng kenceng to. Nggih. Kedah wonten ingkang ngendhoni. Nah, nggih. Menawi aplikasi wonten masyarakat mbok bilih mekaten. Nggih. Lan menika nggih filosofinipun menika filosofi sastra, sanes filosofi ingkang nun sewu otak-atik gaduk. Nggih. Lan sagedipun menapa wujud geguritan ingkang menawi kula mastani menika masterpiece. Masterpiece. Nggih, menika mboten hadir begitu saja. Nanging ugi ngelampahi satunggiling menapa nggih perjalanan patembayatan kasusastran. Nggih. Saumami ngaten. Pak Jaimen rumiyin menika pegiat wonten ing Sanggar Sastra Jawa Yogyakarta. Nggih, menika kan komunitas. Ing komunitas menika wonten gladen. Wonten nganu nggih aktivitas diskusi, aktivitas membaca karya, aktivitas membacakan karya, lajeng menapa aktivitas-aktivitas sanesipun gegayutan kalian piye carane ngasilake nyipta karya sastra Jawa sing pilih tanding. Nah, menika satunggiling proses. Nah, proses menika kan pun sengkuyung kalian beberapa nganu bagian nggih. Kados saumpami kanca-kanca pegiat para sastrawan. Lajeng wonten lembaga-lembaga komunitas Sanggar Sastra Jawa Yogyakarta. Lajeng wonten Balai Bahasa Daerah Istimewa Yogyakarta ingkang menika dados menapa sekretariatipun Sanggar Sastra Jawa Yogyakarta. Lajeng wonten kanca-kanca saking media ingkang memupublikasi karya antologi Sitergading. Lajeng wonten penerbit ingkang nyetak menapa antologi menika. Lajeng wonten lembaga kados menika Rancage menika ingkang menapa mengadakan sayembara. Karya-karya yang terbaik akan memperoleh hadiah dan memenangkan hadiah Rancage. Nah, estunipun menawi pun onceki menika satunggiling patembayatan. Kerja bersama saling rukun, hasilipun menapa? Menghasilkan atau menunjukkan kepada masyarakat baik itu nasional atau internasional bahwa ini ada satu karya masterpiece berjudul Sitergading, geguritan utawi cerita puisi berbahasa Jawa. Menika contoh kecil dari hasiling patembayatan. Nah, lan sak menika patembayatan niku langkung menapa nggih, langkung jembar wawasanipun. Amargi sampun wonten media-media berplatform digital. Nggih ta, berplatform digital lajeng menapa hubungan antara satu individu dengan individu yang lain di lokal Jogja dengan nasional dengan internasional niku sangat-sangat mudah, gampil nggih. Kados RRI menika mengudara nggih. Nanging ugi saged pun mirengaken wonten ing nganu Jaban Rangkah to nggih. Nah, menika ini perkembangan dari patembayatan yang memang harus selalu dibina, dikembangkan lan ingkang bahkan menika wonten kesepahaman. Nggih, samangke saged wujudaken sastra Jawa Ngayogyakarta ki kepiye. Nah, ngaten menika.
Lajeng ingkang gayut kalian kula wau mundhut pirsanipun Pak Joko kula wau wonten sastra menapa barat, sastra timur, sastra lama menika bedanipun wonten pundi? Nggih, kula kinten menika kantun sinten ahlinipun ingkang ngendika. Nggih, nggih. Nah, menawi mungkin ingkang sampun nggih sinten ahlinipun ingkang damel buku. Ngaten. Lajeng dipun publish. Dados wonten sastra Rusia lho nggih, Mas Adi, sastra Jepang, sastra Arab, Inggris lan sanes-sanesipun menika garis besaripun menawi bab sastra geguritan menika sami. Nah, kantun lokasi lokal budaya ingkang bangun. Nggih. Nah, raosipun ingkang beda. Menawi uja tentu raosipun benten kalian sastra Inggris utawi sastra Arab utawi sastra Jepang. Nah, menawi bab nopo sastra lama kalian sastra baru mungkin nggih. Sastra modern, sastra kekinian. Sastra zaman Noah menika nggih. Nggih leres paugeran lan menika zaman nggih wekdalipun. Menawi pun sebat lami menika kinten-kinten mulai kapan? Nah, menika nggih tesih anu saben ahli beda-beda nggih. Perlu pun kaji malih menika nggih. Nggih, monggo sugeng dalu pendopo. Sugeng dalu pendopo. Sugeng dalu narasumber. Sugeng dalu Pak. Menika saking Pak Kemijan Sri Kayangan. Pak Kemijan Sri Kayangan Kulon Progo, monggo Pak. Menika menarik sangat menika. Hanya badhe nyuwun pirsa. Kula rumiyin pun critani kalih yang sebuah kula tahun 2003. Nggih. Niku tersayapun ngaten. Kowe iso menangi wong pinter bakal keblinger wong bodho dadi pangane wong pinter ngoten niku. Niku termasuk sastra Jawa menapa mboten matur nuwun. Nggih, matur nuwun. Waalaikumsalam. Nggih, matur nuwun Pak Kemijan wonten ing Sri Kayangan nggih Kulon Progo nggih. Kata ingkang lemprah iki. Nggih, kali bener pun kula tampi nggih Dimas. Monggo sugeng dalu pendopo. Sugeng dalu pendopo Pak. Sugeng dalu monggo menika Pak. Pak Wening. Pak Wening Gunung Kidul monggo Pak. Nggih. Sugeng dalu Bapak-bapak narasumber. Sugeng dalu Pak Wening. Rahayu. Rahayu nggih. Rahayu. Remen sanget kula napa wontenipun pendawan menika. Bab sastra Jawa. Senajan kula niku wong Jawa sing rasa gawe sastra. Wong isa-isanan. Amung ngaten kula napa sarujuk pengen sampun karakter ing ating saking narasumber kekalih pilih wonten sastra menika nggadahi kegiatan, nggadahi energi bagi misalnya bahasa itu campur orang yang bisa memahami, menghayati dan bisa menafsirkan dengan kejujuran kejujuran rasa dan fakta. Ini tidak semua sama, namun bisa yang banyak yang bisa menikmati. Termasuk kula sastra gading lebih menika Pak. Syukur mungkin nek kepareng wetal mangke kagem menutup diwaosaken malih suatu sanggup saged wae kula wetal pun telat sithik niku. Nah nek kepareng pun mangke pun sedaya lajeng nyun sewu. Leluhur kita remen ningali maringi ketinggalan ingkang nggih rupa yantra sastra Joko Montro ini saya ada adidium utawi wonten pamangke bahwa wonten Joko Guno Sarono Sastro. Joko menika nyun sewu nek kira tau panaksiran kula nek jawaban oponane telenge ngatimu telenge penuwun apa dipengarep apa. Lumantar sastro nu pun pola pun ringkes pun udah nggak ada keindahan, nggak ada kegiatan energi Pak Milo. Joko nggih leres itu sendiri nggak setuju sakit bisa menghadirkan apa nggih energi batin, energi kekuatan, penyemangat, penyegar dalam aspek kehidupan. Lah kula remen acara menika mungkin asring termasuk kula setuju RRI salah satu lembaga ingkang jaga sastra Jawa. Lo malah nek bareng Pak Sugiman wonten masuk misalkan acara bangun desa itu sekarang cenderung banyak yang berbahasa Indonesia. Kulo tidak menafik, namun seandainya itu dengan narasumber atau yang dia bisa dengan bahasa Jawa, nek tidak harus sempurna bahasa Jawa terus dikedepankan
Sinten malih kalau ndak RRI bagi masyarakat di sana mengulungi karo iso kaya ngeten-ngeten iki tok. Ini namung saran rumin. Inggih. Monggo narasumber manggih kula nek wonten lepatipun nyuwun makamunten rahayu matur nuwun. Matur nuwun dawuhipun Pak Wening ingkang lenggah wonten ing Gunung Kidul. Inggih. Monggo menawi kepareng pun paringi tanggapan. Nggih, monggo. Nggih, kalau bab sastra lama, sastra baru wau nggih. Nggih, contonipun menawi sastra lama menika kados klasik wonten macapat. Lah menika ugi jatosipun saged dipun wastani geguritan. Nggih. Nah, geguritan nanging ngemu paugeran ingkang langkung kathah langkung perinci wonten guru lagu, guru wilangan, guru gatra. Nggih, tasih kaiket dening paugeran-paugeran lami nggih. Nggih, lajeng ingkang enggal menika kados geguritan menika langkung bebas. Bebas. Nggih, menika nggih wujudipun ekspresi, wah ekspresi menika nggih ampun dipun bentung-bentung lah. Nah, los mawon nanging tetep saged wonten wosipun ingkang sae kados Siter Gading kala wau. Mekaten ingkang bab sastra lami, sastra enggal. Nggih, ingkang enggal menika estunipun nggadahi pengaruh saking barat, dipun pengaruhi saking barat. Dados babakan-babakan zaman globalisasi ekspresinipun saling menika mempengaruhi langkung bebas ngaten menika. Terus puisi Jawa modern menika naminipun menapa? Geguritan. Nggih, dados benten estunipun sami kalian menapa wosipun sami kalian tembang-tembang nggih. Nanging paugeran-paugeranipun langkung dipun udari kados sakarepmu lah. Damel kendu kan. Nggih, langkung bebas saged menapa mengekspresikan maneka werni babagan lepas dari paugeran-paugeran ingkang kedah pun ugemi wonten ing tembang-tembang macapat menika. Sama-sama puisi. Sama puisinya sama, nanging lebih bebas. Baris-barisipun lajeng diksi-diksinipun langkung bebas. Ngaten. Inggih, lajeng ingkang kala wau gayut kalian Pak Kemijan menika wonten menapa nggih menawi kula mestani wonten tetembungan nggih wong pinter dadi wong bodho dadi pangane wong pinter dan sebagainya menika menika kalebet hasil sastra menapa setunggaling karya sastra Jawa. Mungkin mbok pilih menika kados paribasan bebasan saloka. Wonten urip iku urup. Nah, mungkin wonten ing lenggahipun Pak Kemijan nggih menika muncul tradisi lisan menika dadosaken pemut dumateng kula lan panjenengan sedaya bilih anggenipun gesang menika ingkang ngati-ati mbok pilih. Ya. Ingkang sampun pinter nggih panjenengan nggih kedah minteri nanging kanthi tata krama ingkang sae. Wonten ingkang minteri ning wah kebablasan dados anggenipun minteri menika nggih ngemu pamrih nggih. Ngemu pamrih. Dadi umuk. Nggih, dadi umuk. Nggih, menika estunipun mlebet wonten ing nganu nggih menapa dunia kesusastraan, dunia sastra margi menika ekspresi menika pun kemas kanthi ekspresi lan diksi ingkang menapa berbau berasa untuk hati nggih. Jadi lebih ditata caranya berekspresi bebasan saloka lan paribasan menika sanes-sanesipun menika kan anu estunipun kados pepeling kados menapa nggih nasihat ngaten menika lan pun ekspresikan melalui kata-kata yang dipilih. Nah, kata-kata yang dipilih itu adalah kata-kata yang indah, yang nyaman untuk dinikmati. Kados Dimas Afang mau ingkang pun ngendikaken sastra itu ekspresinya itu tidak bersifat menggurui, tapi sebenarnya itu adalah sebuah petuah, sebuah informasi yang mungkin sangat guru yang tidak menggurui. Lungit sangat ya. Nggih, leres. Nggih, matur nuwun Pak Kemijan. Lajeng ingkang rawuhipun Pak Wening menawi wonten tanggapan Dimas. Nggih. Dados sastra menika estunipun kan berarti tulisan. Nggih, tulisan ora-oraan nika sastra rumiyin nggih. Ora-oraan ngaten nika. Nanging seiring berjalannya waktu menika tulisan yang baik itulah yang disebut sastra. Terus orang-orang yang menulis itu
mereka kemudian memilah dan memilih tulisan itu menjadi jenis-jenis yang berbeda. Wonten ingkang remen kanthi dolanan menapa tembung-tembung ingkang sae. Nah, lajeng nggih ngaten menika ingkang asik, ngaten menika lajeng dados masuk ke ranah-ranah yang estetik. Nah, dados ekspresi sastra. Lajeng wonten ingkang menapa remen nyerat nanging nggih apa anane wae lah mloho ngaten menika. Masuk ke ekspresi tulisan ya bahasa berita ngaten menika. Dados mbok nami wonten ing jurnalisme ngaten nggih. Menika orang banyak menulis apa adanya, memberitakan apa adanya menika nggih. Dados ada bahasa yang masuk ke ranah sastra dan non sastra, fiksi dan non fiksi ngaten menika nggih. Babagan tulisan menika. Nggih. Inggih, matur nuwun. Salajengipun menika wonten ingkang kepareng rawuh lumantar WhatsApp. Sugeng dalu pendopo, sugeng dalu narasumber menika saking Bapak Tri Harjito wonten ing Minggir Sleman. Kula badhe nyuwun pirsa, wiwit kapan kalangan pendidik kalebet dosen tuwin guru ketarik dhateng sastra Jawa? Ugi menapa ingkang saged menarik kalangan mahasiswa tuwin siswa utawi murid kesengsem dhateng sastra Jawa? Lajeng wiwit kapan sastra Jawa menika muncul wonten madyaning masyarakat? Matur nuwun awit saking andharanipun bab tembayatan sastra Jawa. Matur nuwun nggih. Matur nuwun Pak Tri Harjito wonten ing Pinggir Sleman menika nggih. Nggih, temtunipun ya menika. Wiwit sastra menika muncul. Nggih. Munculipun nggih kanthi titikan ingkang sampun dipun serat. Nggih. Karena sastra itu adalah segala hal yang tertulis. Wonten ahli ingkang babar bab menika. Nah, lajeng kados pundi caranipun lari menika remen bab budaya Jawi ngeten intinipun. Ben seneng karo budaya Jawa nggih. Jatosipun sedaya tiyang menika remen menawi kula nggih nyanyi. Seneng kalian cerita. Nah, serius-serius kados serius wayang, Mahabharata, Ramayana nggih cerita dasar ngoten nggih. Menawi dipun critakaken dumateng sinten mawon saking lari usia alit dumugi sepuh menika mesti seneng lan ugi nyanyi. Nah, menawi Jawa menika wonten macapat, wonten napa lagu-lagu dolanan, lajeng wonten gendhingan. Nah, menika saged minangka napa nggih gapuraning Jawa menika nggih niku. Ada cerita-cerita serius-serius kalian lelagon. Nah, salajengipun menawi sampun remen. Nah, ingkang nomor setunggal menika seneng sek nggih. Nah, babak kedua lah menika ingkang asik menika. Nah, monggo ingkang salajengipun remen sastra ingkang sinrat lumantar aksara Jawa wonten kanalipun, wonten jaluripun. Lajeng ingkang remen nyekar, mboten nyekar tabur bunga nggih. Nembang macapat, dados sinden. Nah, menika ugi wonten jaluripun. Nah, lan sanes-sanesipun bab cerita, nah menika saged wonten ing pedalangan. Nah, syukur bagi salajengipun malah saking tresnane lajeng remen banget kersa sinau wonten ingkang dados sinden, wonten ingkang dados dalang utawi sastrawan kados Pak Jaimin kanglo wau. Nah, nggih dados wonten tahapanipun, wonten undang-undanganipun. Ingkang bakun kala wau seneng rumiyin. Nggih, seneng rumiyin didamel seneng kados Pak sinten Pak Wening napa nggih. Nggih, ya nek sinau apa ya budaya Jawa iki pokoke sing penting nganggo basa Jawa. Perkara kleru sithik mboko sithik ora proses. Nggih proses nggih. Mungkin ndak lari menika anu ajri. Nggih. Ya menika kejegong kleru mungkin pun di saruni kali sik sepuh. Lah menika suasana yang menyenangkan untuk belajar bersastra Jawa menika estunipun pun kembangaken, pun rembakaaken dening Sanggar Sastra Jawa Yogyakarta. Nggih.
Lan menika wonten contoh nggih, contoh menapa sawijining geguritan ingkang menapa nggadhahi makna ingkang lebet nanging idenipun sederhana. Nggih, terus apa yang ada di kanan kiri kita gunakanlah itu sebagai ide atau gagasan di dalam menulis. Nggih. Pemirsa saged pun paringaken monggo. Menika judulipun Benik, anggitanipun Hayu Afang. Benik yen dilebokake malah metu, iku benik. Katon metu tondo nutup wewadi, wadi kang pribadi. Dalan ajining diri, barang cilik nanging aji. Yen ditokake malah mlebu ing alam peteng. Sansaya metu bakal tambah peteng. Benik cilik kang aji, kunci ajining diri. Ngayogyakarta 19 Mei 2013. Nah, nggih. Menika contoh sederhana, nggih, contoh sederhana menapa sawijining pengarang menika estunipun kedah saged nangkep fenomena ingkang terjadi di sekitar kita. Apa yang paling berkesan. Lajeng samangke nyawisaken menapa imaji menika kanthi bantuan apapun yang ada di sekitar kita di alam ini, baik benda-benda, tumbuhan utawi menapa kemawon ingkang saged pun angkat. Lah menika Mas Afang menika milih benik. Nggih. Nggih to. Benik iki mlebu ning ya metu, nggih to. Nah menika Nggih, aku malah ketarik menika di Mas Afang. Menapa ingkang murukaken teng Mangaribawi kok panjenengan saged milih benik menika. Nah, menika monggo. Niki pun mboten pundi. Nika nganu saged mawujud ngaten saking proses patembayatan. Nggih, bisa jadi buku sampai ini digunakan menjadi bahan kompetisi nggih. Kompetisi bahasa sastra. Materi. Nggih, monggo. Nggih, Mas. Terus Dimas. Menika rumiyin anggenipun kula nyobi ngripta. Dados anyaran wonten ing Sanggar Sastra Jawa Yogyakarta. Dados dhisik nyantri wonten ngriku pinten-pinten taun nggih. Dilalae wonten napa kados Mas Adi wau kaki-kaki utawi napa nggih orang-orang tiang-tiang ingkang saya sangat sastrawan-sastrawan senior ingkang kersa paring kawruhipun dumateng kula anggenipun nyerat geguritan ingkang saya menika dados pundi to. Nah. Nggih. Nah, lajeng dados menika benik menika. Nggih. Menika wujud gambaran nyata nggih menawi kelolaan panjenengan sedaya menika benikan. Yo dibenikke yo. Ah menika nek dilebokke iki malah metu nek dicopot menika diuculi niku kan wonten jero to, ora wonten lebet. Nah, tegesipun nggih nek ditokke malah mlebu. Nah, menika mestinipun benikipun sampun lukar sedanten. Ngaten nggih. Dados wonten napa nggih, wonten wadi mbok pilih. Ajining diri menika nggih wonten benik. Dados pun jagi saestu. Wonten bab-bab ingkang mboten saben tiyang menika kedah mangertos. Ngaten. Nah, kados napa nggih? Duwung menika wonten wingking. Dados nah niku sikare ngawak wonten mriki. Tinggalipun wujudipun namung alit benik nanging saged nutup barang ingkang ageng, saged mbikak perkawis ingkang pati ingkang ageng nggih. Nggih. Nah, menika nggih. Pusakanipun menika. Pramila wonten napa ageman kados satela menika wonten benik ingkang jene wonten emas. Nah, menika mesti wah tiyang ingkang mbok bilih piyai luhur. Nggih. Mboten saged pun sepeleaken tembungipun nggih. Nggih, menika ugi wonten ingkang rawuh saking panjenenganipun Bapak Haji Mami
ingkang lenggah wonten ing Sukabumi menika, Sukabumi Jawa Barat. Sugeng dalu pendopo menika aslinipun saking Jogja namung lenggah wonten Sukabumi menika. Sugeng dalu pendopo, sugeng dalu narasumber, gayut judul dalu menika patembayatan, yaitu bersama-sama guyub rukun hidup buyut menuju sukses. Kula nderek nyengkuyung bahwa suksesnya sastra Jawa ada kebersamaan dari semua elemen, khususnya Provinsi Daerah Istimewa Yogyakarta, umumnya Pulau Jawa. Nah, pertanyaannya, apakah narasumber secara regulasi sudah ada tugas dari pemerintah? Kalau sudah, alhamdulillah, tetap semangat. Nyuwun pencerahan bab penulisan yang benar menurut bahasa Jawa. Contoh, tiba atau tibo dengan O yang artinya jatuh. Terusna atau terusno pakai O artinya lanjutkan, dan yang lainnya. Terima kasih, salam patembayatan. Alangkah baiknya gunakan bahasa yang utuh dan benar. Matur nuwun, matur nuwun. Saking Pak Haji Mami ingkang lenggah wonten ing Sukabumi. Salajengipun menika yang ingkang ngangka kalih menika saking Pak Gampang wonten ing Kulon Progo. Sugeng dalu narasumber, sugeng dalu Mas Giman, sugeng dalu pendopo, sugeng dalu narasumber nggih. Kula Pak Jemangin saking Jatimulyo Giri Mulyo. Menawi kula raosaken si tergading kala wau estu dados pemut gesanging manungsa saged njalari ayem lan tentrem. Matur nuwun. Matur nuwun. Setunggal malih kula aturaken ya Dimas nggih. Sugeng dalu menika saking Bapak Sugiyanto ingkang lenggah wonten ing Magelang, Jawa Tengah. Kula sanget matur nuwun dalu menika pikantuk pencerahan andaran-andaran ingkang saestu murakapi lan mimbuhi bombong ugi greget anggenipun sami nglestantunaken leluri kabudayan Jawi. Mliginipun hasil karya sastra Jawa. Awit sak menika lare-lare menika menawi pun ajak tembayatan angel sanget. Piyambakipun langkung remen tembayatan kalian gadget lan HP-nipun. Nah, pramila memerlukan perjuangan ingkang saestu kangge nuju kesuksesan. Matur nuwun. Matur nuwun Pak Giyanto. Salajengipun Pak Ruslan wonten ing Wijirejo ugi sami menika kados pundi sak menika lari-lari dipun ajak tembayatan sastra Jawa malah sak menika tembayatan kalian HP. Matur nuwun nggih. Matur nuwun rawuhipun ingkang lumantar WhatsApp nggih. Monggo Dimas pun paring tanggapan nggih. Sinten Den? Monggo. Dimas Afang tapi nggih sekedhik nggih mangke Dimas Afang nambahi menika secara umum kemawon rumiyin nggih. Terus patembayatan sastra Jawa menika estunipun saged pun pahami secara luas nggih. Kados kala wau wonten gadget menika estunipun saged pun dadosaken kanca kangge ngrembakakaken sastra Jawa nggih. Mangke saged pun jelasaken kalian Dimas Afang lan ngaten estunipun patembayatan sastra Jawa menika samangke badhe menapa nggih ngasilaken nedahaken pilih susastra Jawa utawi karya sastra Jawa menika nantinya akan mampu mewakili zamannya nggih. Saumpami nggih sak menika wonten menapa menawi para miyarsa sampun enget menapa negara Kertagama, negara Kertagama. Nggih, karya Mpu Prapanca lajeng babat Diponegoro. Nggih menika. Nggih. Dua karya itu sudah diakui oleh UNESCO sebagai Memory of the World. Nggih ta? Nggih. Kenapa seperti itu? Karena karya-karya sastra Jawa yang sebenarnya bersifat lokal, nggih menika negara Kertagama menika zaman Majapahit Hayam Wuruk menika isinya tentang tata negara di Majapahit. Kenapa bisa sampai menjadi bagian ingatan dunia atau memory of the world? Ya, diakui oleh dunia sebagai bagian yang harus diingat oleh masyarakat dunia. Karena apa? Karena karya ini, nggih, karya ini memang menyajikan satu ekspresi tulis yang memang bersifat sangat universal, global. Terus
Ini cerita tentang Majapahit, tetapi di dalamnya itu bisa dipahami oleh masyarakat di seluruh dunia mengenai tata negara pada waktu itu. Lajeng babat Diponegoro. Ini kan perang Diponegoro 1825 sampai 1830. Ini adalah perang terbesar yang pernah terjadi di Jawa, dan VOC pada waktu itu menderita kekalahan paling luar biasa ketika melawan Pangeran Diponegoro. Nah, ini diangkat sebagai satu karya yang akhirnya diakui oleh dunia, oleh UNESCO, bahwa ini adalah salah satu ekspresi sastra yang di dalamnya itu memang patut untuk diingat oleh masyarakat dunia. Nah, patembayatan sastra Jawa menika sebenarnya adalah salah satu bentuk kita bersama-sama nyukupi proses terjadinya penciptaan karya sastra, sehingga pada suatu saat nanti karya sastra itu bisa mendunia. Ngaten menika. Jadi karya sastra Jawa ini adalah karya sastra dunia sebenarnya. Paugeranipun menika sama dengan sastra-sastra asing seperti itu. Jadi tidak ada alasan untuk wah ini sastra lokal, ini sastra ini enggak seperti itu. Maka patembayatan itu sangat penting. Salah satunya adalah bagaimana proses berkreasi, wonten ing sanggar, wonten ing komunitas, lajeng samangke pengayom menika lembaga-lembaga pemerintah maupun swasta kados Dinas Kebudayaan, lajeng Balai Bahasa, lajeng RRI menika saged nyengkuyung supados publikasi karya-karya sastra yang dikreasi secara benar dan visioner menika saged mangke nyuli Jawa melalui karya yang dihasilkan. Karena sebenarnya karya sastra Jawa sama dengan karya sastra Inggris, karya sastra Prancis. Bedanya apa? Ekspresi bahasanya dan budayanya. Walaupun aktivitas manusianya ini sama, Di seluruh dunia itu ada yang namanya nalar universal. Saumpami ing mriki menawi sedih nggih muwun. Nangis. Wonten menika Eskimo menika naik sedih juga nangis. Nawi remen menika gemujeng ta nggih. Di ujung sana di Kongo, di Afrika sana sama. Nggih. Nah, inilah yang sebenarnya harus kita sadari bahwa ketika kita bersama-sama nyukupi sastra Jawa menika dari berbagai elemen, ini kita memang harus benar-benar tulus dalam arti kita dari berbagai latar belakang ini benar-benar melaksanakan tugas kita supaya supaya semua kebutuhan sastra Jawa untuk moncer sebagai sastra dunia itu bisa terwujud. Nah, ini Don Sewu salah satu yang harus dilakukan adalah membuat program. Salah satunya membuat program nang ing menapa pendopo menika RRI menika kalian Sanggar Sastra Jawa menika estunipun sampun dados satu bentuk patembayatan ingkang alit. Lan ing mriki Sanggar Sastra Jawa Yogyakarta sampun ngrantam menika dalam 1 tahun menika menapa tema-tema yang akan nanti dipaparkan di dalam pendopo pun andharaken wonten ing acara pendopo. Saumpami nggih wonten menika Januari menika patembayatan sastra, mangke Februari aksara lan susastra Jawa, samangke Maret sastra Jawa pedagogi. Lajeng April sastra Jawa visual. Visual ki piye? Nah, samangke monggo pun mirengaken. Lajeng Mei mangke sastra Jawa klasik ki kepriye? Dari serat kemudian implementasi kemudian pengejauhan kepriye monggo mangke pun mirengaken. Lajeng Juni kritik sastra Jawa. Nah, kritik menika penting nggih amargi menapa dengan adanya kritik maka kita akan tahu di mana kelemahan kita ketika kita mencipta, ketika kita berkreasi, ketika kita beraktivitas. Sampun ngantos kritik ini dibaca sebagai sebuah serangan terhadap satu karya, satu orang seperti itu. Lajeng samangke wonten sastra
Jawa Panglipur Wuyung. Nah, ini asik ini nggih. Lajeng sastra Jawa koran utawi majalah, lajeng sastra Jawa di ranah digital global. Nah, ini pengembangan nanti harus bagaimana. Mangke wonten bulan September. Lajeng menika Oktober ini sastra Jawa radio. Nah, RRI mangke dibahas di sini. Lajeng kisah perjalanan dalam sastra Jawa. Ini penting, ini genre barat tapi yang masuk ke Jawa, dan kita mempunyai banyak karya tentang ini kisah perjalanan sastra Jawa. Lajeng diakhiri mangke Desember sastra Jawa puitik. Nggih. Menika sekedhik babagan ngengingi patembayatan sastra dari hal kecil, tetapi kita harus saling membantu dengan kemampuan yang kita punya. Rasah iren. Nggih, toyo dinayan, rasah iren. Kowe sapa? Yuk dadi siji, kita maju bersama. Manut kadiwasan lan kasisane. Untuk sastra Jawa. Dimas sedheripun tasih kathah sutresna budaya ingkang kepareng rawuh namung rening winatesing wedal kapeksa kirang menika tumuli mangke pun pungkasi, namun saderengipun mbok menawi wonten pangandikan ingkang dumateng sutresna budaya, monggo Dimas Apang utawi Mas Hadi, monggo. Nggih mbok bilih badhe jawab ingkang kala wau. Nggih, monggo. Oh nopo A. Lah menika penting amargi wonten ing lagu-lagu Jawa sakmenika kathah ingkang kaprah. Betul. Oh, aku bojoku loro kabeh. Loro. Oh, karepe bojoku loro kabeh. Nggih, menika simpel, Pak. Bapak sing yang saking pundi nggih wau? Kalau wau saking Sukabumi napa nggih? Nggih, Pak Tri Pak Haji Mami. Nggih, Sukabumi. Nggih, Bapak Mami. Nggih, anggenipun nyerat menika sejatosipun gampil. Dipun titeni mawon menawi vokal tertutup menika mesti A, menawi vokal terbuka O, kados ngaten. Swara. Nah, menika anggenipun pakecapan menika O, swara. Seratanipun A, swara. Anggenipun nyerat swara. Lajeng menawi ketambahan panambang utawi dados vokal tertutup suarane, dados swara dados swarane, anggenipun nyerat sami swarane, mboten dados swarane. Nah, tresnane. Tresno dados tresnane. Prayoga dados prayogane. Mbak menawi mangke lebih mendalam di bulan Februari. Karena ini kan aksara lan susastra Jawa. Monggo mangke pun beda pun piye menapa pun rembak wonten mriku. Pun lengkap mangke saking Sanggar Sastra Jawa Yogyakarta lengkap menika materinipun. Jawa menika Paromo Sastra. Matur nuwun Dimas Hadi, matur nuwun Dimas Apang rawuh panjenengan lan saestu murakabi, ugi matur nuwun sutresna budaya sugeng dalu ugi matur nuwun Mas Haji Munji Junar dalu menika kepareng rawuh. Lan tansah kula antu-antu rawuh panjenengan ugi para kadang saking menapa Sanggar Sastra Jawa Yogyakarta, monggo daya dinayan mugi murakabi tumraping kathah. Matur nuwun, salam karayon tumrap panjenengan ugi kadang-kadang kula saking Sanggar Sastra Jawa. Mekaten sutresna budaya atur giaran pendhapa ing dalem menika ngambali atur mugi murakabi ing busana sugeng pepisan pinanggih malih wonten ing atur giaran pendhapa dinten candhaipun. Nuwun.